Penemban Trilocana. Iya iki sapa suarane banter kaya bledek. Dosane para pendho marang kowe iki apa? Klerune pendho marang kowe iki apa? Mongko tepung karo kowe wae ora. Parandene iki ngancam ngincim ngububi tumrape Yayi Prabu Duryudana supaya Ripalungguhan iki pecah kerukunane para pendho lan Kurawa. Kanthi kowe bakal janjar mateni marang para Pandhawa karepmu piye? Yen pancen wis gembleng tekadmu wis kenceng niatmu, Ripalungguhan iki kowe petung karo Baladewa. Kowe adu arep karo Mandura. Aku gawe Giri Sayembara. Ora esuk ya sore. Paton kowe pinter njebol dadane Ratu Mandura. Kowe kena ketemu karo para Pandhawa iki janjine Baladewa. Praja mrata gerbuten aku sayuta mara saketi wuri ampekan kaya wong jala rebutan kowe menjangan mati. Ora bakal gigrek wulu kesalombo. Ayo buktekno kadigdayanmu, buktekno kaprawiranmu. Nalika ning Stinggil kowe sumbar maciya-ciya nantang karo Baladewa, ngancam karo para Pandhawa. Iki papan sing jembar. Kira-kira sapa sing dadi bangke? Ora minggat ilang nyawamu. Wis dadi sumpahing senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang piye? Piye? Ketokno kaprawiranmu yen ngaku sekti mandraguna maju tandingana wong Mandura. Ayo, ora sepira banggamu wong ngendel-ngendelke nantang karo wong Mandura. Jal ora dawa umurku kowe. Wen. Ora pecah diasmu. Jajat kowe. Koko Prabu Mandura kados pundi Yayi? Bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene Ripalungguhan samangke paduka kepareng minangkani panuwun kula rawuh wonten ing negari Ngastina. Kula ngaturaken panuwun Koko Prabu. Yayi, nalika sakta haring sampun kepengker kula nampi sowanipun abdi ing negari Ngastina. Sowan wonten ing negari Mandura ingkang wasing gati nyaosaken wujudipun Kintaka utawi layang. Sasampunipun nawala kula waos lan kula raos wasing wigati paduka nginggalaken sowan kula wonten negari Ngastina. Pramila saking menika Yayi, Gandeng Ripalungguhan samangke ingkang raka sampun mara seba bebasan anyidam rujahing cempaluk cumengklungen daya-daya kepengin weruh jati ning gati yen tetela keni minedari ngakathah kula ingkang raka Mandura nedya ngangluaken jangga nelingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka Yayi Duryudana. Koko Prabu kados pundi? Gandeng samangke paduka sampun minangkani pamutah kula rawuh wonten ing Ngastina. Kalilan Ripalungguhan samangke kula matur prasaja magepokan kalian bab ingkang rinten dalu tansah gubel njrimpung njrimpet dumateng manah kula. Mboten wonten ing tansah mono musik saklebeting batos kejawi namung antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika semunipun sampun kinudrat dening jagat paribasan kadi lisah kaliyan toya ingkang boten saged manunggal boten saged rukun. Pandhawa lan Kurawa menika tetep mungsuh bebuyutan. Bincang menawi para Pandhawa menika kenceng lan Kurawa menika cukeng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak purun boten purun kedah nglampahi perang agung ingkang mapan wonten ing Tegal Kurusetra ingkang sinebat Baratayuda Jaya Binangun. Mongko sasampunipun kula triti kanthi permati Pandhawa kaliyan Kurawa menika ngibaratipun timbangan jumplang. Nadyanto para Pandhawa menika gunggungipun namung gangsal, Kurawa menika 100 ning yektinipun gangsalipun para Pandhawa menika mentes. Puntadewa Werkudara Janaka kembar Nakula lan Sadewa menika anggadhahi kadigdayan sarta kaprawiran ingkang ngedap-ngedapi. Balik ningali dumateng para Sata Kurawa Nadyanto jumlahipun menika 100 ning namung rembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Kula saged gambaraken menawi benjang kelampahan pecah perang kadang Pandhawa Kura nyabrang getih wonten madyaning Tegal Kurusetra. Tartamtu para Kurawa badhe kasoran. Duryudana badhe jengkelang kuwandanipun glundung sirahipun bosok koklok dipun rubung laler. Lah
dene samangke ing tansah kula ajeng-ajeng ingkang tansah kula antu-antu mboten wonten sanes kejawi namung paduka Koko Prabu Mandura. Kula namung badhe ngantep lan pengin ngertos pados cetha gamblang lan wijang benjang menawi Baratayuda estu kelampahan Koko Prabu Mandura badhe mbantu Pandhawa napa Kurawa. Kula nyuwun dawuh jenggirat raos sing manah kula kaget manah kula saksampunipun kula mireng pandangu saking paduka magepokan kalian dumados sing Baratayuda Baladewa mbinjang badhe mbebantu Pandhawa menapa Kurawa rak ngaten kasinggihan bab menika tansah kula anti-anti bab menika tansah kula tunggu-tunggu amargi paduka menika tetep dados obor pepadang tumraping petengipun manah kula Koko Prabu Mandura. Monggo boten perlu wigih ringa-ringa boten perlu ewet pekewet kula aturi paring dawuh ing saknyatanipun benjang menawi Baratayuda menika kelampahan Koko Prabu Mandura badhe mbantu Pandhawa napa mbantu Kurawa. Mugi sineksen jagat saisinipun Yayi. Ratu menika hambekipun bawa leksana mboten saged nglencati sabda sampun kawedhar pramila saking menika ucap kula wangsuli muga sineksen jagat saisine besok lamun ta Baratayuda dadi Baladewa mboten badhe mbantu dumateng para Pandhawa. Lah dalah ugi mboten mbantu Kurawa. Kok saged nuwun sewu Baladewa menika tiyang sepuh kula menika wong tuwa sing jenenge wong tuwa niku kudu kena tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi tegese wong tuwa iku kudu kena kanggo gondhelan kudu kena dadi panutan. Kula saged gambaraken upaminipun Baladewa mbantu dumateng para Pandhawa Kurawa medhi serik dianggep wong tuwa sing ora adil. Kasa wangsulipun menawi kula ngrangkul dumateng para Kurawa Pandhawa ugi badhe mesem dianggep wong tuwa sing ban cindhe ban siladan. Pramila nyuwun pangapunten benjang menawi Baratayuda menika estu kelampahan kula mboten badhe mbantu Kurawa mboten badhe mbantu Pandhawa kula tak dados wong sing nonton kaya apa ramene Bratayuda. Pun pangapunten Koko Prabu Mandura kados pundi Yayi wonten malih ingkang badhe kula suwunaken prisa menawi Bratayuda benjang estu kelampahan menggaing Koko Prabu Mandura ingkang menang menika Pandhawa menapa Kurawa. Monggo kula aturi paring dawuh menawi Baratayuda dadi benjang sing menang niku Pandhawa napa Kurawa. Kula mboten saged mangsulan ning paugeran kula becik ketitik ala ketara sapa sing bibite ala iku wahyune bakal sirna sing bener bakal jejer sing luput bakal mawut ngoten. Lah kanthi paugeran kados mekaten gentos ing Ngraka Mandura kula tak nyuwun prisa dumateng Yayi Duryudana menawi menggawe Yayi Prabu Duryudana para Kurawa menika nate tumindak jujur napa mboten. Dadi sing menang niku sing jujur, sing kalah sing goroh. Sakmangke kula gentos nyuwun prisa dumateng anak Yayi Prabu Duryudana ingkang dipun tindakaken Pandhawa menika jujur napa mboten, ingkang dipun lampahi Kurawa niku jujur napa mboten. Kula tak nyuwun prisa, Kurawa niku nate jujur niku kapan? Kapan? Nate tumindak jujur menapa mboten Yayi? Kula mboten saged matur. Nuwun sewu. Kelampahan sampun kathah. Wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit bayi abang bisa mbrangkang dadi satriya cerapang, samangke Yayi Duryudana dadi ratu kondang. Mboten nate tumindak ingkang hanjok dumateng kautaman lan kabecikan mliginipun dumateng para Pandhawa niku mboten wonten rinten dalu ingkang dipun arah, ingkang dipun budidaya namung curnane para Pandhawa. Mongko Pandhawa isih kulit daging dhewe, mongko Pandhawa niku tanpa dosa parandene rina wengi diarah patine dening para Kurawa. Lakon sampun kathah. Contonipun lampahan Bima Bungkus nalika Bungkus menika dipun setrakaken wonten ing wana Mandalasara dangunipun gangsal welas taun.
ing atase bungkus nemahi panandhang kados mekaten parandene Kurawa neka-neka murang tata wujudipun bungkus kala dipun ranjak dening gaman ning gandeng bungkus menika santosa tur mapan nggon bener mboten saged pejah ning malah saya gedhe niku lampahan ingkang sepisan ning sejatosipun menika sanggit rungsit rekadaya sandi upaya ingkang dipun tindakaken dening para Kurawa anggenipun budidaya badhe mejahi dumateng para Pandhawa. Wonten malih lampahan bali sigala-gala ingkang dumados wonten ing kutha Pramanakati nalika semanten. Jarene Pandhawa bakal diparingi negara Ngastina banjur ing wanci bengi dipapanake ana ing wujuding bali sigala-gala mboten ngerti sangkan paraning bilahi bali kala wau dipun obong sinten ta sing perintah Purucana ngobong bali sigala-gala tiyangipun nggih tasih urip tiyange nggih teng mriki sinten ta sing perintah ngobong bali sigala-gala mboten wonten sanes kejawi namung kula nggih kula ngakeni paman inggih ngakeni ning menika lak rumiyin menawi sak mangke kula sampun mertobat syukur bagi sewu tandha tandhanipun paman Sekuni sampun tobat nyuwun pangapunten mang pinarak teng griya kula sak menika padasan kula sampun kalih lho padasan teh nganti loro menika papan kangge sesuci nggih kok dadak ngangge loro niku tegese pripun nyuwun pangapunten ingkang setunggal kula tilar wonten griya dene padasan ingkang setunggalipun kula gawa ngalor ngidul niki oh ngaten inggih wah menika pun supados mboten tida-tida mboten mangu-mangu mboten bingung raosipun Yayi Prabu Duryudana kula totowan ya wani benjing menawi Bratayuda Jaya Binangun menika dados sing menang Pandhawa sing ajur para Kurawa kok malah ndeprok wonten ing ngandhap Yayi Duryudana yen ngoten niku malah kula sing mboten sekeca sak sampunipun kula matur prasaja magepokan kalian Bratayuda king menapa kok paduka malah mbrosot wonten mriki enten apa ya Koko Prabu Mandura bedahipun menapa kula dadi ratu Mblegedhu kecek bondo kemul kamukten dikurmati karo wong sak negara ning nyatanipun menawi Bratayuda bencang kelampahan kula badhe kasuran pramila sak sampunipun kula nalar kula pikir kula ora arik manah kula langkung prayogi Bratayuda menika kula budidaya supados batal supados urung pramila saking menika Koko Prabu sinten malih ingkang badhe kula sambat sebuti batalaken Bratayuda kejawi namung paduka Koko Prabu ing Mandura pramila saking menika saestu kula nyuwun senjata pitulungan kula nyuwun tulung kanthi sanget Koko Prabu Mandura kula aturi murungaken Bratayuda kula aturi batalaken Bratayuda menawi Koko Prabu Mandura kepareng batalaken Bratayuda syaratipun menapa kemawon kula nderek bebananipun menapa kemawon kula manut waton Bratayuda gagal saestu Koko Prabu kula nyuwun senjata pitulungan mangke paduka ngersakaken menapa kemawon mesti badhe kula sembadani waton Bratayuda dipun murungaken Koko Prabu nyuwun pangapunten menika namung napa menika napa sekedhik kagem mundhut titian kemawon menika saged kagem mundhut vareo arta to niki nggih diasta Yai diasta budaya gok sinagok niku sampun ngantos dipun lestantunaken monggo pinarak wonten inggil monggo Yai nggih kula pangsuli atur kula nggih to banter pundi keprak kali suarane sepur kula wangsuli atur kula nuwun sewu budaya gok sinagok niku sampun ngantos dipun lestantunaken wonten ing bumi Ngastina niku larangan tumrap negara menika ugi awisan tumrape agami nyogok niku dosa nanging kula kepengin batalaken Bratayuda kula ingkang sagah
batalaken tawi murungaken Bratayuda. Matur nuwun, caranipun kados pundi? Waton negari Ngastina menika mangpangsulaken dumateng Pandhawa, rampung Bratayuda bar. Lah lajeng nggih nuwun sewu upami saestu ngapunten. Negari Ngastina menika dipun wangsulaken dumateng para Pandhawa, lajeng para Sata Kurawa mangke badhe mapan wonten pundi? Paman Patih Harya Sengkuni wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula wani matur kados mekaten menika tanggal jawab sawetahipun. Upami saestu Yayi Duryudana sakadang Kurawa menika anggadhahi jiwa ingkang luhur mangsulaken negari Ngastina sakjajane dumateng para Pandhawa, kula mangke ingkang sagah nglintuni utawi nglironi. Kula ingkang sagah ngijoli nenggih ijolipun Bumi Mandura. Kula menika ngurmangsi sampun sepuh. Kula menika ngibarati srengenge sampun jliwar wonten ing jagat kilen, mboten mendem karo kelungguhan, ora edan karo jabatan, ora nggumun karo pakurmatan. Kula badhe mendhita lan negari Mandura sawetahipun kula suwalik, kula aturaken dumateng Yayi Prabu Duryudana. Menika kula mboten ngecap ning saestu, kula sumpah dipun sekseni jagat saisinipun. Waton negari Ngastina dibalekke marang para Pandhawa, mangke Mandura kula pasrahaken Yayi Duryudana. Yen mapunten menawi kula badhe rembakan kalian Angger Duryudana ngaten kados pundi. Awit menawi wonten paduka sinuwun Prabu Mandura kula radi pekewuh. Oh nggih, monggo dipun rembakan disawe, kula tak tengjawi rumiyin nggih. Kula tak tengjawi ningali sepur yen nggih. Kowe tak kandhani nggih. Sinuwun Prabu Mandura jengkar mergo aku bakal rembukan wigati ngrasani karo Ratu Mandura. Mula gandeng kowe mapan nggih mburi sak mangsa-mangsa Prabu Baladewa rawuh mrene paman dijawil ya. Mun inggih mboten langkung sedika ngestakaken dawuh paman. Tenan. Aja nganti lali tak glitho sirahmu. Mergo iki mengko arep ngrembug karo Ratu Mandura. Paham? Nggih, ngertos. Nganti lali aja takon dosa. Nggih, mboten lali. Nuwun sewu nggih. Bab menika kedah dipun petang kanthi saestu sampun ngantos daya-daya ndika menika mangke leres-leres mangsulaken negari Ngastina dumateng para Pandhawa. Nanging lak badhe dipun lironi negari Mandura kalian Koko Prabu Baladewa. Nggih, kula percaya panjenengan Ratu Mandura menika hambekipun berbudi bawa leksana, mboten nate nglincati sabda ing sampun kawedhar. Kula percaya yen kalih Baladewane kula percaya ning paduka kedah menggalih bilih Ratu Mandura menika kagungan putra kakung ingkang naminipun Wisata. Sak menika Wisata mboten njaluk kamukten ning benjang menawi sampun palakrama mongko duwe anak mesti bakal njaluk warisane tinggalane pake niku saestu. Merga wonten paribasan Paman Patih Harya Sengkuni, anak kula Wisata ampun dipadhake kaya anak-anake para Kurawa. Turun neh jangkrik ora. Paman Sengkuni, pinara. Kula badhe matur kalian jengandika. Inggih, ngapunten. Anak kula Wisata aja dipadhake kaya anak-anake wong Ngastina. Wisata menika sampun kula kudang-kudang, kula gadang-gadang opor bebek cukup awake dhewe, ora ngrepotake karo wong tuwa, ora njagakake karo warisane wong geran. Nyuwun pangapunten. Menika sedatipun sedya kula menika sae lan suci, kula tulus lahir batin. Dene mangke dipun penggalih kados pundi kula namung badhe nderek. Syukur yen manut karo tuture Baladewa. Mboten manut nggih mboten napa-napa. Kala nuwun sinuwun Prabu Duryudana sing gedhe pangapuramu aku munggah pendhapa ninggal tata krama. Seba ning ngarsamu sinuwun Prabu Ngastina aku njaluk pangapura. Penemban para kaki diprayogake anggenmu pinarak lenggah Penemban. Matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku mara sibuk. Ora kok jeneng kami tambuh ning dasare durung weruh. Panjenenganmu kuwi peparap sapa lan saka ngendi pertapanmu Penemban?
Diwanokake wae Sinuwun Prabu Ngastina, aku iki pendhita sing ora dadah, ora pernah, ora duwe omah. Aku iki pendhita kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega. Dene kowe takon marang aku, peparapku ya kuwi Resi Trilocana. Resi Trilocana. Iya. Akrabe akeh wong ngarani aku kuwi Mbah No ngono ae. Mbah No. Akeh wong sing padha kepengin entuk sawab dongaku, kepengin entuk wujude pangestuku merga jare pandongaku ki ampuh, jare aku ki wong waskita. Jenengku wae iki Trilocana. Trilocana iki tegese tri kuwi telu, locana ki mripat. Tegese mripatku ki ana telu, sing loro mapan nggon kodrate apa mestine, dene kang siji ki mapan ana ing ati. Mula akeh sing ngarani jare aku ki pendhita sing weruh sadurunge winarah, ngerti karo gelaring kahanan. Akeh wong sambat karo aku, endi sing wong peteng rasane, endi sing wong lara kuwi mesti sambate mesti karo aku. Ngerti sadurunge winarah panjenenganmu ki pendhita waskita. Iya, yen pancen waskita buktine apa? Nah, tak cetake pisan, tak gamblangke pisan ning nuwun sewu aja kaget. Ndak sawang saka kadowan kraton Ngastina iki kaya ketaman Badra Irawan. Badra ki rembulan, Irawan ki mendung. Cahyaning rembulan ingkang ketutup dening mendung, satemah kratonmu dadi peteng dedet lelimengan. Kratonmu dadi surem kaya mengkene merga kaprebawan karo petenging penggalihmu nggih anak Prabu Duryudana. Anggenmu menggalih satru mungguing cangklakan, mungsuh bebuyutan sing calone tanding ana ing Baratayuda, ya kuwi ingkang sinebut para Pandhawa. Iya ngono apa ora? Dina iki Duryudana percaya lahir batin, lamun to panjenenganmu ki bener-bener pendhita ingkang limpat, pendhita putus, pendhita ingkang waskita temenanan. Lah kuwi lak ya ngandel to karo aku. Yektine Blaka Suta blak kotang terus terang, aku ki rumangsa welas, aku ki prihatin, aku mesake nyawang karo kahananmu anak Prabu Duryudana. Aku teko kene butuh arep mbantu karo kowe, arepe tetulung marang para Kurawa supaya ora peteng rasamu bisa padhang kang dadi penggalihmu, klilip mungguing netra satru mungging cangklakan ya ki para Pandhawa kudu dipateni. Yen pancen dina iki kowe nglilani, aku njaluk wektu 7 dina wae. Engko baliku ning Ngastina mesti kelakon ngrentengi ndase para Pandhawa kuwi janjine Trilocana. Penemban Trilocana. Iya iki sapa suarane banter kaya bledek. Lakno mripatmu jerengen gobok menata agung ing Mandura Prabu Baladewa, ya Kakrasana, ya Karsana, ya Wasi Jaladara. Blegermu ki pendhita kudune dipundi lan ditata, dipundi pangandikamu ditata ing resolah bawamu. Ning nyatane tumindak lan pakartimu dudu pakartine Brahmana, ning prasasat kaya jagal menungso. Dosane para Pandhawa marang kowe iki apa? Klerune Pandhawa marang kowe iki apa? Mongko tepung karo kowe wae ora. Parandene iki ngancam ngincim ngubupi tumrape Yayi Prabu Duryudana supaya ripalungguhan iki pecah kerukunane para Pandhawa lan Kurawa. Kanthi kowe bakal janjar mateni marang para Pandhawa. Karepmu piye? Wis dadi tekadku iki merga saka gedene rasa tresnaku marang angger anak Prabu Duryudana. Yen pancen wis gembleng tekadmu, wis kenceng niatmu, ripalungguhan iki kowe petung karo Baladewa, kowe adu arep karo Mandura. Aku gawe giri sayembara. Ora esuk ya sore, paton kowe pinter njebel dadane Ratu Mandura. Kowe kena ketemu karo para Pandhawa kuwi janjine Baladewa. Apa rumangsamu aku wedi karo dapurmu. Yen pancen ngaku wong perwira ayo golek papan sing jembar. Sapa sing bakal nglundung sirahe? Ayo dibongkake ripalungguhan iki pendhita Raktata. Metu njaba.
bojone kok Baladewa ndang minggat. Upama randang minggat genah kelebon pacul wetenge iki, Pak. Sing nginggatke sapa penemen? Oh, genah aku sapa neh lho. Nginggatke wong men ra krasan linggana kursi iki gaweane Trilocana. Aku pinter. Apa meneh kon nolak udan. Bengi iki terangi sing dadi pawang sapa njajal? Pawange kowe Duk. Aku dhewe senengane malah diudani kok. Wis. Wis ditantang karo Ratu Mandura wani ora penemban wani ya ngangge turah tetep bakal mangkat. Tak golekane wong Mandura sadurunge aku ngrampungi para Pandhawa kae jenenge Prabu Baladewa ngrampungi luwih dhisik. Yen pancen kaya mengkono duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Kosek sinuwun. Aku mangkat perang, masa ora ketang 100 ora kok sangone aku. Ora ya, monggo. Sing nggo titian mau. 500. Nggo. Atur nuwun ya ngono lho. Wong arep nyambut gawe kaya ngene parandene ora disangoni apa-apa. Matur nuwun ya, matur nuwun. Iki engko sangune lek entek aku ya goleki kowe neh njaluk tambane lho iki engko. Ora apa-apa, waton kowe menang karo Ratu Mandura tak uja apa kang dadi karepmu. Bagus. Kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Mandura. Sembah pangabekti kula mawan tuantu kunjuk sandhep padha paduka sinuwun Prabu Mandura. O Mandura kula ingkang putra pun Antarja ngaturaken sembah pangabekti. Kula Gatotkaca ngaturaken pangabekti. Pakdhe aku anak lanang Antasena ngaturake sungkem. Wah dalah. Ya jagat ya dewa ya Bathara babar pisan ora nduga mana. Kencana durung karuan bisa ketemu nanging pinuju ripalungguhan iki babar pisan ra ana pangganta ora ana gegambaran ketemu kelawan kowe kabeh nyatane pangeran malah ngudratake mangkono ya ndak tampa kang dadi bektimu ora liwat pangestu kumara gage tampanana Anoman Antarja Gatotkaca Antasena. Inggih sampun kula pundi mugi andadosaken jimat. Inggih sampun kula pundi nggih dados jimat. Ya wis tak gegem Pakdi. Iki kek dampyak-dampyak ndak sawang kaya peteng kang dadi guayane yektine iki bakal menyang endi lan ana apa. Aduh sinuwun bot-botipun tinangisan dening para putra-putra Jodipati ingkang ripalungguhan samangke bingung bilung-lungan karana dipun tilar dening pepundhenipun sinuwun Prabu Puntadewa dalah adi kula panenggak ing Jodipati Werkudara ing murca tanpa pepoyan. Bab menika ingkang dadosaken gempung manahipun para putra-putra Pandhawa sampun dados sumpah lan prastiyanipun boten badhe wangsul dhateng dalem kasatriyan menawi dereng saged manggihaken tiyang sepuhipun ingkang mindra saking sasana. Wah, yen pancen kaya mengkono mengko genti tapak genti wektu yen perlu Baladewa uga melu ngobyak bayana ngendi papan dununge Yayi Puntadewa apa dene Yayi Werkudara ning ripalungguhan iki aku bantunen. Ripalungguhan iki aku bantunen. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Nalika esuk aku ki sowan ana ing Stinggil Binatarata negara Ngastina. Sabisa-bisa aku tutur marang Duryudana supaya gelem ngambah dalan becik lan marga rahayu. Ning nyatane wegah nampa warah nampik marang pitutur becik merga tekane pendhita sing kliyang kabur kanginan sing jenenge Penemban Trilocana. Trilocana ngancam ngincim nyagui bakal merjaya marang para Pandhawa, mula banjur muntap kang dadi rasane Baladewa mbledak kang dadi dadaku. Satemah bantah dredah munggah Pancabakah tan murunga bakal dadi pasulayan. Perkara Trilocana mengko sing bakal ngrampungi Baladewa ning yen ana mogane Kurawa ndak jaluk Anoman Antarja Gatotkaca Antasena maju tanding ana wong murka kae. Arep ngrangket Ratu Mandura layak kendele kliwat jebul ana saguh dadi bodikat. Ora pangkling munyuk putih kethek tuwek ora mudar-mudar Anoman biyen. Ya dasar kepara nyata kowe Bambang Haswa Suta Utama. Ya
Aja melu celeng boloten kebolatengen kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe baliya kowe nyingkira. Endi Ratu Mandura Prabu Baladewa srimpung sikile bondo tangane kethok janggane. Blangap-blangap patun ngucap yen pancen bakal gepok singgol kelawan Sinun Prabu Mandura. Aja sumbar majiya-jiya Yanoman tanding ngono. Sambi sila tumpang ora ambyar kuandhem nak gurone batangmu. Mangka hanggro sasumbar blindo getar bumi kunjing kumaludha kuntara kato sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan rangi tatal grajal yen pancen ngaku wong perwiya madya jangkah tanganku ndarat nerdadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu tak guroni batangmu. Awas.
Wedian. Oh. Woi. Wah. Lo. Lo. Oh. Oh, ah. Oh. Wait. Wait. What? Out. Oh. Ah. Hắt. Oh. Hắt. Oh. Sanda. Ah. Waduh. Hah? Woi. Hei. Oh. Hei. Oh, ah. Oh. Oh, ah. Oh. Oh, ah. Ya. Lo. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Dadane murup satebah ora pangling Gatut Kaca. Dasar para nyata Wadursasana wong Banjar Junut. Yo kowe musuh karo aku sing kok modal wani apa le? Aku ki tandinge pakmu, yen musuh dapurmu ora bakal gondro sepira. Dudu sumbare nanging bukti nyatane. Wah. Oh, edan. What? Oh. What? Ah. Hut. Wah. Hut. Hut. Wah. Wah. Eh. Wah. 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 What? Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. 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 Ah. Wah. Ah. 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 Oh. Ah. Ah. Yeah. Ah. Oh. Mengko dhisik to Penemban Trilocana. Nalika kowe sowan ning kraton Ngastina mau, kowe saguh sumanggem bakal ngrampungi Ratu Mandura lan uga bakal mocok janggane Pandhawa. Ning nyatane bareng dumadi peperangan kapengkok ing Pancabaya, ubayane kok kowe mblenjani.
ing atase para Kurawa kabeh do dadi gotongan, kabeh dadi royongan. Parandene kuwi sing dibantu kok malah meneng wae iki karepmu piye? Aku tak takon kowe iki do perang ting begajik kaya ngono sing ngongkon sapa? Apa kira-kira yen Trilocana iki ora kok bantu karo Kurawa nang ora iso ngrampungi gawe apa piye? Wong kowe iki anggenmu perang kaya ngene malah nyrimpeti laku nyepelekke karo Trilocana dikira ora iso ngrampungi gaweanku. Lah nyatane ripalungguhan iki kuwi mung lingguh sila tumpang sikil ledek ngrokok kedal kedul kaya ngono. Aku ngenteni Kurawa sing do minggat, sing do minggir, sing do mundur luwih dhisik. Yen Kurawa wis mundur aku mengko sing bakal jumengkah, aku sing bakal makarti. Iki tak wene wektu makarti rampung ana Ratu Mandura. Ora usah kok perintah remuke Ratu Mandura. Iki tak kolayo ceminget parap kowe Proto Dewa Mrata gerbuten aku sayuta mara saketi wuri ampekan kaya wong jala rebutan kowe menjangan mati ora bakal gigrik wulu kesalomba ayo bukteno kadigdayanmu bukteno kaprawiranmu nalika ning setinggil kowe sumbar maciya-ciya nantang karo Baladewa ngancam karo para Pandhawa iki papan sing jembar kira-kira sapa sing dadi bangke ora minggat ilang nyawamu kowe wis dadi sumpahing senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang piye yo ketokno kaprawiranmu yen ngaku sekti mandraguna maju tandingana wong Mandura ayo ora sepira banggamu wong ngendel-ngendelke nantang karo wong Mandura jal ora dawa umurku kowe ora pecah diasmu jatuh kowe mudar tabrak sepur weh matimu ora musuh Baladewa ning tabrak sepur ndasmu Trilocana sumbarmu kaya wani ndilat wesi abang ngethok wesi gligen wong ketemu ora ana sak menit karo wong Mandura nyatane ngletak ngono ngendel-ngendelke Trilocana Mbahno kulit Mbah ngono nek arep ngrentengi sirahe Pandhawa lagi musuh Baladewa keok ngono Mbah tangi Mbah aja ngisin-ngisine kowe dijago-jago dideng-deng kaya kendang karo wong Ngastina lagi sak kemprangan wae wis mlumah ora obah Mbah tangi Mbah ya ampun sinden udo kae sapa endi Remangsamu angger krungu tembung ngono ki njur rindik sona ginitik kowe kalah musuh karo Ratu Mandura kalah ya mung banget wong dalange barange wangi kok gamane pirang-pirang kepelantangan mak bies ning raiku. Lah kuwi minangka Prawalimipita, kuwi minangka pertanda bisa kanggo ngaji. Wong ki cedhak karo pangeran ya diayomi karo pangeran. Wong adoh karo Gusti uripe cilaka kaya kowe kuwi. Aku urung mundur, aku durung kalah. Kowe nyatane kalah, kowe mundur. Lho mundur kaya ngene iki rong karuan kalah. Buktine
Wong kae rumput Jepang sing ditarik ngono kae aku mundur nyatane malah menang. Sontolotes ora. Maju ketokno kaprawiranmu. Yen pancen kowe jirih getih wedi mati ora wani karo Baladewa Maragage mundur. Aja nyepelekake Trilocana. Sawangen dadi apa wong Mandura? Krida sang penemban Trilocana. Kawis tinggal sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga yekti badhe ngetingalaken pangirameram mangkonono wujute pedhut kang mawa wisa mijil saking anggane sang Trilocana mbandang trajang dumateng sang Baladewa salah kedaden dadi reca dadi watu. Prabu Mandura babar pisan kula mboten duga mana bilih jengandika nemahe lelampahan ingkang kados mekaten. Prabu Mandura kok dados watu dados reca kados mekaten klatur imut Prabu Mandura. Kebangetan dudu Trilocana sing tak luputake ning sing gawe lelakon ning jagat ya kuwi para dewa. Ing atase pepundhenku Mandura ki piyai sepuh piyai sing jujur piyai prasaja tansah tumindak suci lan adil parandene mung kalah karo wujude pendhita elek serayan saka negara Ngastina. Dewa karepmu piye kowe ora gelem maluyake marang Prabu Mandura kayangan tak ora arik dhewe. Iki bocah kayangan sing wis jedul mongko marambah makaping-kaping lamun ana makhluk saka kayangan mudhun ning Marcapada kuwi ngrampungi perkara wis sanggeni sawangen wakamu Mandura dadi reca Maragage tambanana usadanana yen kowe ora bisa ngusadani ora bisa nambani tegese kowe teka kene ora ana gunane yen pancen ora ana gunane Maragage madhep rene tak paku bathukmu kene. Kowe iki arang-arang petuk karo aku, petuk pisan kasar men tembungmu ngono. Mun ora. Mbagekke slamet kok piye ngono ya ora. Urung wis arep maku ora. Iki aku bisa nyurasa marang lelakon. Ngene. Semune pendhita Serayan Ngastina kuwi pancen lagi dimong karo dewane kabejan. Kula kang mangkono ripalungguhan iki andum gawe bener sing dingendikake Kakang Antasena. Sakmutuhe sing tanggung jawab tetep para dewa mula kang mangkono.
gandeng ingkang kagungan pusaka ingkang minangka usada Wranarya kejaba Ratu Ndarawati wa Bathara Kresna panjenengane kagungan kembang Wijaya Kusuma sing dayane bisa nambani wong kang gerah nguripake wong kang mati sak njabane garis. Pamandura mara gage boyongen mring Ndarawati aku tak nyuwun pamit munggah kayangan dewa ora bisa ngadili karo Trilocana tak obrak-abriye Suralaya. Palungguhan iki aku percaya marang panjenengamu Penemban Trilocana cetonge glo tanpa warana lamun to kadigdayanmu pancen ora kena sinangga miring buktine apa ndak sawang nata Mandura Prabu Baladewa dadi watu dadi reca mula kang mangkono aja ngenteni sesuk-sesuk Ripalungguhan iki mara gage gelak lakumu tumuju marang negara Ngamarta ketemu karo Puntadewa Werkudara prayoga kok tibani kemayan men dadi watu tanpa beda kaya Baladewa kowe aja ngawur kowe puluh aku mengko teka ning negara Ngamarta ora bakal ketemu karo Werkudara kelawan Puntadewa sebabe merga Ripalungguhan iki Ratu Ngamarta karo wong Jodipati nedenge tapa brata nang pinggiring kali Serayu. Mula kang mangkono sengkuni becike kowe baliya. Kurawa kae perintahan nggulungi genderane mbongkoki gamane. Aku pribadi sing bakal ngobyak papan dununge Puntadewa lan Werkudara. Aku njaluk wektu 5 dina dheweke bakal dadi reca dipapanake ning alun-alun Ngastina Kerna kanggo dharma wisata para kawula. Aku mung bisa memuji muga-muga lebda ing karya Penemban Trilocana. Ya matur nuwun pandongamu. Barep kakangku mumpung Ripalungguhan iki lagi jugar hanggenmu yoga brata aku bakal tatanyo Siadi bakal takon apa Werkudara yektine isih bingung kodeng rasaning Werkudara bareng kok gandeng tanganku tengen mapan ning tepining kali Serayu kene aku yo bisa ngrasa lamun Ripalungguhan iki para kawula padha jerit rereyongan jagate kaya wis sepuh donyane kaya wis rapuh mongko yen nganti para kawula padha goreh rongeh uripe tan wurunga sing bakal nampa bendune pangeran kuwi para pangarsane praja pengareping negara kowe jare nganti Bratasena ki semedi ning yogene wong semedi wong nyambung rasa kelawan Gusti Kang Mahanasa kok dadak mapan ning tepining kali Serayu mongko ning kraton Ngamarta akeh sanggar pamujan akeh papan panembah lan ibadah yen kowe sungkem marang Gusti mapan ana tepining kali yen nganti ngerti karo para kawula dianggep lamun Puntadewa kuwi ngewakake panembah marang Gusti malah nyembah bangsane lembut utawa para luhur ingkang mapan ning tepining kali Serayu. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Wruhanana ya Dimas magepokan kelawan wong manembah kuwi mung urusane wong sing ngibadah karo Gusti Allah. Ndak baleni aturku magepokan kelawan wong ngibadah kuwi mung wigatine sing lagi manembah kelawan Gusti Allah wong liya ora kena campur urusan merga upamane diarani dosa tembunge mentereng diarani musyrik utawa sirik
mongko sing jenenge musyrik lan sirik kuwi ora gumantung saka tumindak lan uga pirantine ning mung gumantung saka atine sing nglakoni. Mongko ati iki mung Puntadewa Dewi sing ngerteni wong liya nyawang pira kena ngoleh-ngolehi merga ratu manggap atine Puntadewa kuwi kepiye. Ning kenapa kok dadak mapan ana papan kang sepi kaya mangkene. Sajroning swasana ingkang sepi yekti bisa andayani weninging pangesti. Puntadewa bisa ngipatake marang keluarga lan uga bab kadonyan sing tak esti mung siji ya kuwi manembah kelawan Gusti. Lan wong ibadah ana papan sepi kaya mangkene iki aja nduk anggap kleru. Apa Werkudara lali lamun ta utusaning Gusti kang pungkasan biyen nampa wahyu ingkang awujud weda suci le nampa uga ana sajroning guwa. Apa Werkudara lali? Nuwun sewu. Iki ana Brahmana ingkang nemoni kelawan Puntadewa. Padha winantu Basuki anggenmu prapta penemban. Wilujeng niskala niring sambikala. Salam taklimku katur paduka Sri Dharma Kusuma. Ya ndak tampa tiba sepadha-padha. Keparengno aku nila ganda panjenenganmu ki sapa lan saka ngendi? Iki calon pujangga kraton Ngastina, srayane Prabu Duryudana. Jenengku Penemban Trilocana, paduka ingkang jejuluk Prabu Puntadewa. Ya dasar para nyata sing ndok kersakake kepiye? Aku bakal nampa ganjaran gedhe saka angger anak Prabu Duryudana lamun to aku bisa mujuti sesaji ingkung menungsa. Mongko ingkung menungsa sing bakale kanggo sajen ora liya kejaba ingkunge menungsa sing kondange getih putih sabare kliwat ukur. Mongko ning donya iki ora ana piyayi sing sabare kliwat ukur kejaba Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa Marma kang mengkono sinuwun. Kanggo kasembadaning sedya raketang stampel aku njaluk dagingmu, raketang tetes aku njaluk getihmu, bakal tak nggo gendoren karo para sata Kurawa sinuwun. Yayi Werkudara siap dilali kelawan welingipun Kakang nalika budhal saka kraton tumuju marang tepining Kali Serayu kudu nggedhekake kawicaksanan lan rasa sabar. Merkitik kang dadi rasamu karo Penemban Trilocana. Werkudara aja di tangeh pun Kakang lan siadiantuk nugrahaning Gusti lamun to mburu karo napsune dhewe ayi. Wah, apa iki? Lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Enek wong jagongan dilarak diuncalke sapa? Panenggak Pandhawa Werkudara. Minggat to gelem minggat nyangking ndase Puntadewa. Wah. Oh. Larat. Oh. Oh. Weh, dian. Oh. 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 Tak tutupne remuk tenan musuhe gedhe dhuwur semono.
ning aja gembelo sirahmu, aja semongah sesongaran. Ketiban pengabar aku ora dadi watu guroni batangmu Epima. Upama kowe nggugu karo guneme kakangmu, lelakonmu ora kaya ngene Dimas. Siadi ndak kanthi tapa brata ning Kali Serayu durung ana tandha-tandha tekaning Nugroho. Parandene malah nemahi cilaka kaya mengkene kowe dadi watu. Kowe dadi reca ora obah ora musik. Pun kakang isih kelingan sumpahe Pandhawa ngibarate kaya antiga sak petarangan. Mukti siji mukti kabeh, mati siji kabeh bilani. Kowe tak susul Werkudara. Penemban Trilocana, aku dadekno watu pisan penemban. Lupa dening Sang Trilocana nampek anggane Sang Puntadewa kaya ginulung elo ing kahanan ora dadi watu. Parandene Sang Puntadewa malah mbledhog njebledos dadi wujuding buta. Sak gunung, rong gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Arepmu ki piye to Penemban Trilocana? Aku ora kok dadekke watu kaya Werkudara, malah kok bledosne awakku dadi gedene semene. Apa wis jamak lumrah yen kiwa tengene jam 2 esuk ngene iki gampang gedhe kaya ngene. Wit pucuk rambut nganti jempol sikil gedhe kabeh. Tirah gedhe, bathuk gedhe, mata gedhe, irung gedhe, cangkem gedhe. Gulu gedhe, dada gedhe, weteng gedhe, udel gedhe, pupu gedhe, kentol gedhe. Bentol gedhe, pupu gedhe, udel gedhe. Tek kaya rangliwati pos kampling iki wae. Trilocana kowe kudu tanggung jawab, ora iso ngruwat aku tak gaglak dhewe.
Lutonu nek kesalahan teknis iki kudune dadi watu malah jeblok dadi semono ki piye iki dheweke ngoyak aku yen nganti kecekel aku dikletak bongko tenan iki timbang kejoderan tinimbang kewirangan ripalungguhan iki aku mundur mlebu ning alas nyemplung ning guwa njupuk sandangan bali ning kayangan rampung perkarane salah bergenjang pak pong warudaya ndak padake ngang munggah ning kayangan tumuju ning bale Marcukunda Manik Suralaya iki Bambang Wisanggeni padha winantu Basuki Anggenmu Prapta Sanggeni iya kek wilujeng niskala ning Sambikala aku kepengin ngadhep sowan ana ngarsane Eyang Pukulun Bathara Guru yen dina iki kowe bakal ketemu karo Adi Pramesti ora bakal kasembadan merga ripalungguhan iki adhiku ruwi tedhak ana ing Marsapada ngejawantah ana ing alam donya dadi ripalungguhan iki Bathara Guru ora mapan ana ing kahyangan ora tedhak ana ing Marsapada yen ngono aku wani nentokke calone Bathara Guru kuwirangan iki mengko nganggo dasar apa paugeran sing endi kok Bathara Guru kewirangan ana Marsapada Sanggeni mongko kae tetungguling para Jawata sing jenenge Jawata ki lamun mudhun mring Marsapada mendhi kajen keringan dikurmati karo sedhengati tahtik bakal kewirangan ki dasarmu wis to aku totoan ya wani iki mengko bakale kewirangan Bathara Guru upama anggen ngejak totoan karo Bathara Narada ki mau tak ladeni tak turuti kalahmu kejeron Wisanggeni wi waspadakno Adi Guru wis rawuh sumunar mawa cahya kaya mangkono ngaturaken kawilujengan rawuhipun Adi Guru inggih Kakang Gunarsi Narada kula nir ing Sambikala wonten Marsapada pripun tentrem jenjem permanem mboten kewirangan to babar pisan mboten malah para kawula ngajeni dumateng kula. Lah, iki kowe umpama tau-tauan tenan karo aku kalahmu kejeron Wisanggeni. Kok sik tindak ngendi wae yang Pukulun Bathara Guru tedhakane Marsapada? Negara ngendi wae? Oning negara Ngamarta Ndarawati Mandura. Ngamarta kahanane piye? Tentrem jenjem permanem. Madukara kahanane piye? Ibu Sembadra, Ibu Sri Kandi kahanane piye? Truk, apa? Iki cara wong arep maling lagi mlumpat pager cekel polisi, Truk. Apa ngono? Ah iki ngerti nek kakrokane Wasiyon Ganiyon iki. Malah dhek ngomongne Madukara barang ngopo ora. Apa ana tinone? Apa ana tinone? Biar ngopo iki ora. Ing atase Bathara Guru ditutne karo kewan papat ya apa memper ngono iki. Gam, nun. Awake dhewe padake kewan papat. Ah bener. Ngarep dhewe Semar kaya bulus. Gareng sawangan kaya tikus. Tikus numpak mobil ireng Terios. Petro numpak Satria. Wujud-wujute kaya mendo kaya wedhus. Dadi upama diarani kewan bener ngarep dhewe Semar iki bulus Semar, tikus gareng wedhus Petruk. Lah kowe sapa? Nikolas Saputra. Karing goleki Dian Sastrawardana. Dalam film cinta no. Apik ngono. Ora memper. Ora memper. Sing ora memper apane? Ana kawan munggah kayangan lakon apa iki? Mula kang mangkono pukulan aku nyuwun palilah aku njaluk idin. Petruk Bagong melu aku. Moh. Angger melu kono ora tau jajan nek ora. Ngono melu ayo dolan ora tau jajakne ora. Anake wong kondang, anake wong sugih ning ndi-ndi dijajakne bature ora.
Wis to melu aku. Melu aku. Tembundi wis to ning alun-aluning para dewa rapat kemanasan. Janji ana menungso ngaku Bathara Guru tabohi diajar bareng. Kayangan ngejagjikan manusa Ratata. Rambute gundul, suarane apik. Sapa kuwi elek kuwi suarane kuwi kok. Ngene. Kowe sapa? Kowe sapa? Aku sejatine Bathara Guru sing salah gawe dadi pendhita sing aran Trilocana. Aku tak bakal munggah kayangan manjing Karang Kawidodaren bakale salin cara dewa. Bathara Guru ki tangane pira, Gong? 5. 3. Salah kowe ya, 4. Oh iya 4. Bener nih salah ora? Bali ya. Bali. Gage Bali. Bali piye kayangane sing wasani aku kuwi Bathara Guru. Petro Bagong nek meneng ae piye? Oke. Ayo. Wait. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh yeah. Kalau orang Graita babar pisan kayangan malah ngejak-jakan karo para munyuk-munyuk Panakawan. Kresna sapa sing tak sambati yen ora kowe Kresna aku njaluk tulung Ratu Ndarawati. Tatkala narapa Kresna tantulus hanyakra ring mengko dhisik ndak sawang iki Antarja Gatotkaca karo Antasena ya gene kok nggawa reca ingkang jebles wakamu Mandura iki karepe piye?
Wa Kresna, piye? Iki dudu pepetan minangka kaendahan. Nadyanto iki bener reca ning yektine dumadi saka Wa Prabu Mandura ingkang kena pengabarane Pendhita Serayan Ngastina sing jenenge Trilocana. Mongko lumahing jagat kurping langit ora ana piyayi sing kagungan wujude kembang Jaya Kusuma kejaba mung panjenengamu mesakake panandange Wa Mandura Maragage usadanana. Iki sing usadani dudu aku sing bisa. Blanjur sapa mesake Wa Mandura kuwi? Iki sapa? Aku Pendhita Serayan Ngastina jenengku Trilocana Prabu Kresna. Sejatine aku ki Bathara Guru sing salah gawe entek-entekane kewirangan kaya ngene iki. Bathara Guru ki astane 4 kok ora memper kaya ngono ngaku Bathara Guru. Wa Kresna ya iki sing jenenge Trilocana. Wa Mandura dadi watu ya merga kelakuane pendhita elek iki. Apa sing ana ya? Antasena Antarja Gatotkaca wis tulungono Kresna. Kecah nom-nome ora ngerti tatanan, ora ngerti aturan, pe iso pencak wong gerang diajar nganti entek. Nadyan aku bakal nulungi karo panjenengamu ning jer Basuki mawa biya. Kepeksa aku durung basa Pukulun. Merga wujudmu isih kaya mengkene. Ya ora apa-apa, ora basa, ora masalah. Aku terna munggah kayangan kosek sing ndadekake Koko Prabu Mandura dadi watu kae sapa? Pancen aku sing nibani kemayan. Kudune sing bisa ngusadani ya panjenengamu. Yen bisa ngusadani Koko Prabu Mandura tak terke munggah kayangan. Iya, pancen sing bisa maluyake ya mung aku. Sarane tumete sing tirta manik maya mahadi. Lho, anggonmu golek wahyu katentreman kuwi ana ndi? Aja kaget. Wahyu kuwi yektine sing nggawa aku. Tak usadanane 3 tetesan pule kaya wingi uni. Aku gek terna ning kayangan. Kandamu 3 tetesan tumeten sing tirta manik maya mahadi bakal dadi srana waluyane Koko Prabu Mandura. Ya pancen kaya ngono gage tindakno ewangono ndonga. Patangipun Kakang Yayi Prabu Ndrawati. Pun Kakang percaya iki mesti dayane kembang Jaya Kusuma satemah Baladewa bisa waluya jati temah mulya. Matur nuwun ya Yayi. Sanes kembang Wijaya Kusuma lan sanes kula ingkang ngusadani nanging malah penemban Trilocana yang sampun mertobat
lajeng paring lantaran wujudipun tombo kowe musuhku. Aku dadi watu merga pakartine Trilotsana ning Dewi Pendhita Serayan Ngastina bupae kula mboten ngertos pendhita tuwa elek gundul ndase kowe ora ngerti mboten ngertos alah murimu lho terus meneng ae karepmu ki piye ngono ya ngono rasah muni gundul ngapa to leh ku ndelik-ndelikke supaya makmu Mandura ora ngajar karo Trilotsana aku ora ngerti kula mboten ngertos malah kok dudu iku lho mburimu karepmu piye ngene aku pengen ngerti karepmu piye lho ben rame taun ngarep ben wayangan neh ngono lho lambene Pak Prabu ana apa ora sing kok dadewa kowe wae ora sing kok dadekke reca ora ana liya kejaba panenggawe dhewe arep nesu piye ora bengak-bengok kuwi manggone ning endi tepining kali Serayu usadan ana bar kuwi ayo munggah kayangan